nonton jadilan apa yang semakin kumpul rokan jane najan ati susah bisa gawe hati bunga. Ayo para kanca padha jejogetan kumpul bebarengan padha nonton jadilan nyatanya semakin kumpul rokan jane najan ati susah bisa gawe ati bunga. Pancing bulan. Ayo. Ridu mawon mangawur-awur uraan kang acure makuru kongso tetep katya butula wur pangri ing turangga esti rakata ingkang waca lelayu
piturut bisa nendra ayo teko kagodha mrewaya kang ritu ati rina wangi sing tok puji aja lali nganti lali janjine muga bisa tak ukemi betul original. Nanging kotipane aku dhewe kang namani sano dhewe nandang pronto kadung lara sambat sapa Pak Minto.
kasih. Tresno kang sejati kadya mimilan mintuna senajan susah senajan bunga kembange tresno iku susah dilakoni najan ora janji lintang rembulan saksi abadi tresnoku mung sawiji. Dalan sepurti lompati alo ose alo ose arko budaya nglipur ati nyawang pantes yen karo kowe tak enteni yen dadi rondo di atas pisang di bawah jantung utur-utur main di kali biar terpasang biar tergantung
tekan Solo membeli baju buka laci kok ono kadale yen duwe bojo jo ayu ayu ditinggal nembang karibatale aku emoh iwake soto ora kaya iwake sapi aku lono bojo wetan yo bojo aku pilih bojo saiki takut wis dibuang Ada. Ayo. Yo. Argo. Udah ya. Dul. Iya. Jatilan arga budaya asri dari kali berot jatilan arga budaya ijil saking kali berot original monggo delengipun ninggal sumadyo arep ketek arep tak udunke kowe yo gelem arep tak dukunke ore ose tak ore ose aku omong sarung kalongan sing apa sing tak duwun sing abang biru aku omong bojo colongan sing tak suwun kawin penghulu ore ose ore Intar neng isor suro suro iku sawang-sawangan kintar mengarep weruh bareng weruh pegangan tangan hore hose ta hore hose lure ulon sawa najan cilik buntut dawa katung lirik sing kira-kira sing dilirik arga budaya ose hore tak ose hore yo ingkang celak Blumbang Jelek kula aturi ngatos-atos nggih monggo radi mundur saking Blumbang Jelek yo ngatos-atos yo carane arep budaya carane arep budaya sing joget para muda sing nonton prawanita cek cek loro ketepuk kencing prok ketepuk jejer
Jaranan jaranan jarane jarane pang jaranan jaranan jarane jarane pang sing numpak ndara demang nganggo rompine abang cek cek nong cek cek gung cek cek turut lurung ketepuk ringgih ketepuk ringgih prok prok ketepuk jedeh jaranan jaranan jarane arep budaya jaranan jaranan jarane arep budaya sing joget para muda sing nonton prawanita cek cek nom cek cek nom cek cek turun lorong ketepuk krincing prok prok ketepuk jedel jaranan jaranan jarane arga budaya jaranan jaranan jarane arga budaya sing joget para muda sing nonton prawanita cek cek nom cek cek gung cek cek turut lurung ketepuk prok ketepuk jedel Iya, monggo. Ingkang celak bumbang jalan kula teng atos-atos. Monggo. Mundur. Telak berbang celek kula mundur nggih. 3 meter atau 4 meter. Yo, ndak kecipratan. Yo. Ya. Yo lo. Ayo. Ayo. Oh ya. Ayo. Ayo. Iya. Ayo. Ayo. ABFC. Oh iya. Ayo. Boten kok nek kleru, Pak. Oh iya. Alah nek kementos iki lho. Ayo sing loro wani ora kae. Rawani kae. Ayo. Padha-padha ditunggoni lho. Heeh lho. Isih Rawani. Yo Iya. Yo Iya. Iya. Yo.
aku ora ning kono ora ning kene kok tanggapane wing Doni meneh. Pripun Rama Nur? Padahal iki sangune rung cetha.